Kanjeng Rama atur kawuningan perkawisipun Kang Mas Pamekasan dadosaken daredah antawisipun Kang Mas Pamekasan soho Kang Mas Penangsang. Malah keporo sak menika Kang Mas Pamekasan sedo paring dawuh Paman Sultan. Bener pratelane si Karebet. Nggih. Apa sira ora elek? Yen to Pamekasan mono putrane Kang Mbok Aratu Kencana isih sedulur. Genio sira mentala Penangsang kanthi wewaton apa? Pun dalang sewu Paman Sultan. Rawuhipun Kakang Pamekasan wonten ing Demak Bintoro menika cetha badhe nyuwun warisan. Mongko negari Demak Bintoro menika kathah kathah ingkang nggadahi hak waris. Ning pun sewu menawi negari badhe dipun prail pun paringaken kalian Kakang Pamekasan. Menapa ing mangkenipun mboten mesaken kathahing para kawula. Lan kula minangka senopati. Sekawit kula sampun sumpah sinten kemawon ingkang badhe ngobak-obak pranatan wonten ing Demak Bintoro saya malih badhe prail perkawis negari kula mboten trima sinten tiyangipun badhe kula sekisas senaosa menika kadang piyambak. Nang yen nganti kapireng dening Kang Mbok Aratu Kencana. Nuwun sewu Kanjeng Sultan. Rama Kudus sampun ngantos paring duka dhateng anak murid kula Penangsang. Ngajeng sampun kula aturaken nom-noman sing wani tanggung jawab minangka betenging praja Kasultan Demak menika boten wonten ingkang wani kejawi anak murid kula Penangsang. Kaping kalih sumberipun perkawis menika keponakan panjenengan piyambak Pamekasan. Ngajeng sampun kula aturaken. Mung arep misahke gone seduluran. Pisan. Kaping pindho nek Pamekasan diumbar panjenengan ki setunggalipun sultan ora kajen. Nggih. Ndak ibaratake mungsuh. Mungsuh arep nyerang luweh becik didisiki niku watake Penangsang. Adat Kudus pripun Kakang Kali? Ngono ya ora apa-apa. Ning sedaya kuwi aku kudu bisa menggalihake to iso mikir. Ya senadyan to si Penangsang ke bocahno cokat saket trengginas trampil mungguing tatananing praja kuwi mau wis pas. Ning kudu ngelingi, kudu ngerti. Sopo to Penangsang, sopo to Pamekasan. Loh, iki isih wedrah ing Bintoro Demak. Loh, para-para sing slira kuwi mau ki nyape. Ngandani sing kepiye tumraping kekeluargane aja nganti kedadian sing kaya ngono ora kok malah kaya-kaya tarasake kok setengah kuwi ndombani apa sing dadi karepe Penangsang kuwi ora bener to kuwi. Pangapunten Kakang Kali. Ngajeng sampun kula aturaken. Ya. Nek ora diperangi dhisik niku mbebayani kawula Kasultan Demak dadi pangorbanan sing ora ngerteni perkara ning mergo sumbering perkara niku enten Pamekasan
Ngoten. Ning yak kudu iso mikir. Niku wajib diperangi. Ya. Ngoten. Yen sedulur-sedulur. Nah, ngoten. Sampun. Kula betah, mboten betah. Pundhut ki palenggan. Kang Mbok Ratu, kula ngaturaken kawilujengan rawuh panjenengan wonten ing Bintoro. Ora sah linggo. Jane mono sesepuh pini sepuh ana ing Demak ki mau, jane ya padha nglumpuk. Ning kini ya, siji wae ora ana sing tumindak adil lan wicaksana apa meneh keng slira Dimas. Dimas Sultan. Kula. Wis mireng, wis ngerti yen putraku mati to? Terus rasamu? Iki getun. Getun. Kok dadak duweni rasa getun? Yen sadurunge kuwi mau keng slira mangerteni bakale kepiye. Nang ora kula mboten mangertos. Ora ngerti. Putraku ing kamangka sowan ana ing Demak. Dheweke matur kuwi mau kok ateges dheweke kuwi mau nyuwun warisan ki ora. Mung arep nyuwun idi palilah panjenengan. Ora bakal. Penang sang kumawani mateni marang putraku. Yo kene para pinisepuh sesepuh utawa panjenengan dalem kuwi mong ora iso ngendhakke kahanane Haryo Penang Sang. Dimas. Kang Sriro kuwi mau kudune yo ngelingi. Kang Sriro arep jumeneng ana ing Demak dadi sultan iki mau akeh pangorbanan. Siji Kang Mas Dirgonegoro, kaping pindho bojoku dhewe. Saumpamane aku kuwi mau kepengin dadi ratu ana ing Demak, bisa kelakon Kang Sriro ora dadi Nalendra ana ing, ora dadi sultan ana ing Demak kene. Yo kene Kang Sriro ora duweni kawicaksanan babar pisan. Ora duweni keadilan babar pisan. Nganti putraku tumekane kepati. Yo kene panjenengan mumuk tansah kendelan telungguh ana ing kursi. Ora kira babar pisan Dimas. Yen ngerti yo kaya ngono tumindakmu. Ora bakal palenggan ana ing Demak iki mau tak paringake marang Kang Sliro. Amrehku Kang Sliro kuwi mau bisa dadi sultan ana ing Demak. Bisa ngayomi marang kabeh kawula ning kene yo sedhitik wae ora duweni kamelasan. Ora duweni kawelasan marang kawulamu. Dimas. Iling-ilingan pangandikaku yo. Rekoso larane atiku aku ditinggal mati karo putraku. Titenono Dimas. Besok sedamu kuwi luwih siyo tinimbang putraku pamekasan. Romo Sunan Kali. Monggo kula aturi menggalih ingkang kanthi weningking tirta kawicaksanan panjenengan. Kula aturi lenggah. Kados pundi ing mangkenipun lan prayoginipun saged keluar saking bebaya ing Kasultanan Bintoro Demak. Romo Sunan Kali. Menawi kula suraos pangandikanipun
kang mbok ratu kencana menika leres. Kula salah setunggalipun tiyang ingkang boten mitik dumateng lelabuhan. Trenggono mendem marang kamukten, Trenggono mendem marang kamulyan. Menika leres. Dus. Yen ana kedadean kaya ngene iki kepiye? Coba ora urunga wong tua kekembet katut. Menika sampun limrah. Kakang Kali, ya. Monggo sami bawa raos. Ngingi dateng kasepuhan wiridan saking Kasultan Demak. Nanging semantena panjenenganipun Sunan Kali dereng saged ambuka menapa to sebabipun Kasultan Demak wiwit Kanjeng Sultan Trenggono jumeneng ngantos sepriki boten wonten tentremipun jalaran menapa menawi penyanimut Wahyu Nur buate ngaji Kasultan Demak Anis. Ya, ya. Kanjeng Sultan. Rama Sunan Kali. Menawi nitik napa ingkang dados saturipun Adi kula Kudus menawi Wahyu Nur Batang Ji Wahyu Kraton ing Demak menika Anis. Sedaya kala wau wonten gegayutanipun pancen. Wong arek lenggah sing kanthi kepenak kuwi mau ana wae bab perkarane ana wae bab sing ana masalah. Namung ngaten. Monggo. Selak kedaud-daud monggo panjenengan dawuh kemawon kalian para putra-putra supados ngupadi. Monggo. Wahyu ning kraton salah setunggalipun ing putra dipun dawuhi. Sinten ing mangkinipun ingkang kecondhokan wahyu ning kraton? Nggih, menika mangke ingkang dumunung wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Rama Sunan Kali. Nggih. Arumaos cemeplong raos sing manah kula. Dupi Rama Sunan Kali paring dawuh ingkang kados ngaten. Ugi kula sampun lenggono. Menawi Trenggono namung Sultan Warnen wonten ing Bintoro sepisan. Kaping kali kula sampun rumaos mboten kuwagang dados pengayoman wonten ing Bintoro. Pramila marang kabeh para putra ing Bintoro hadirin karebet penangsa aku paring japuk marang sira kabeh saka sapa bocah sak katrine kang ing kono bisa kecondhokan wahyu nur buat ngaji kraton ing Bintoro ing tembe kang wenang lan hak dadi pengayoman ing Bintoro. Oke. Bareng nyuwun pamit. Hadirin lan karebe. Injih kula Kanjeng Rama. Karebe. Kanjeng Rama Sunan. Ora tak wangsul baleni meneh. Pangandikane Kanjeng Sultan sapa-sapa sing kedunungan Wahyu Nur Bate ngaji. Ing kono bakal nerusake palganane Bintoro Demak. Mula aja mung cukup kendel. Lan hadirin. Kanjeng Rama, kula nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Rama. Tak pangestu iki karep. Kanjeng Rama Sunan Kali. Ya. Nyuwun tambahing pangestu. Sing ati-ati. Kau kira digawa ya? Injih ngestaken dawuh Kanjeng Rama Sunan Kudus
Kanjeng Rama Sunan Kudus. Kanjeng Rama Sunan Kudus nyuwun tambahing pangestu. Nyuwun pamit Kanjeng Rama. Ya. Ora apa-apa. Lenggah ki sing ora yoga dipasake. Ya mergo lara ati. Rama Sunan Kali lan Diko Rama Kanjeng Sultan. Kula ora bisa mikir. Kudus. Kula masa borong. Maningrat. Maning. Toto.